Salam budaya. Pojok katur para sepuh bini sepuh adalah aji sepuh. Menawa dene kang pun sepuhaken para pangarsa dusun, pangarsa praja ingkang satuhu tansah kinebekten. Mliginipun Sohibul Hajah dalah sedaya warga keluarga ingkang satuhu tansah kinurmatan. Ingkang nembe Bagya Mulya nanjih panjenenganipun Feni Arnanda kalian Bunga Rahayuni ingkang satuhu tansah cinaket ing manah. Kebareng miyak swasana kula dalah sakadang ira yudha wiyaksana ingkang mijil saking Sanggar Otal Atil Pakis Magelang. Kebareng dalem menika hangestreni dawuh pamundhutipun kang hamengkarsa kinen atur caspalipur sawetawis wekdal mangayu bagya pernikahanipun panjenenganipun Dimas Bagus Feni Arnanda ingkang sampun kalawat daup kalian Bunga Rahayuni tansah saking kula sakadang namung maget derek memuji mugia anggenipun sama mangun balewisma tansah pikantuk kawilujengan karaharjan karahayon donya lan akhiratipun. Laring bilih kula sakadang anggenipun caos palipur sawetawis wekdal kathah kekirapan kekhilafan kekirangan saestu saking kula sakadang ira yudha wicaksana anamung nyuwun kuwi sesamudra maksamingan agung. Para pamirsa sadaya kados pundi kiprahipun kula sakadang ira yudha wicaksana. Monggo panjenengan katuran amreksani ngantos dumugi ing paripurna isa mangke. Mekaten lan semanten ingkang maget kalataraken minangka sedheripun saking sedaya kadang ira yudha wicaksana ingkang mijil saking Laladan Pakis Magelang Sanggar Otal Atil Dusun Jamusan Gumelem Pakis. Bila kathah kalepatan saha kirangipun saestu kula nyuwun duwing samudra pangsama. Para pamirsa sedaya kados pundi kiprahipun sedaya para kadang ira yudha wicaksana. Monggo kapiyarsa katur panjenengan sedaya. Mina konser ira yudha wicaksana. Jangan asal
Otalati lojo lanang wadon kang ngerti susah nyati lingkunge pasir-pasiran sempur Yo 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 Manira wis wayahe nonton konseran jamu-jamune mantap aja dikuyun lagi pirongan ora kadang kecubung nonton ayu sing Kata-kata Jo. Kata-kata. Kata-kata hari ini, Cuk. bengi-bengi kelon karo bojone. Anget. Yo. Buto ijo nguntal kadal. Asik. Ana lepek nggo wadah kopi. Yo. Dadi jomblo aja jual mahal. Kadung tuwek ra payu rabi. Asik le. Sepasang remaja jatuh cinta dibawa. Ayo, goyangnya mana? Oh, oh. Sepasang remaja jatuh
Sogo, sogo, sogo. Alah, keri, keri, keri. Tak tutut, dah. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Disinari cahaya permata, disaksikan bintang sejuta, saling janji dan setia. Otak ati lojo. Pite cilik mlebu omah mampur. Omah gede ketinggalan. Isi cilik gampang diatur. Barang gede ugal-ugalan. Ela-elo sawut dipangan ular. Ela-elo wong bodho ngaku pinter. Ela-elo ojo sombong ngapusi. Ela-elo ketok dipomuri. Manuk wetan kecandal hari. Wetan kali omahe wewe. Arep-alok ora wani. Mergo ngerti gawe bapake dhewe. Ela-elo sawut dipangan uler. Ela-elo wong bodho ngaku pinter. Ela-elo ojo sok ngapusi. Ela-elo ketut dipomuri. Mlaku-mlaku ning Banjarnegara. Baline tuku paket. Ati wis kadung tresno. Sik digagas jebule gathek. Apes-apes Mas. Musik. Kula niki anak lare. Satu tambah satu sama dengan 2. Feni Fernanda Arnanda Bunga Rahayuni selalu bahagia. Amin. Berkutara marane wayang
sebrah mesem-mesem carang reksa wilis tanpa patra ora gampang wong urip ning alam donya oe ya ya oe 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 ya ya oe oe ya ya oe beras ketan go gawe lemper Joko gawang ku kasih kiper sore-sore aku muter-muter ketemu mantan kok ati Sakari minggu turut ayah ke kota Sae firman istimewa ku duduk di muka Duduk samping Pak Pusi yang sedang bekerja Mengendali kuda supaya baik jalannya Cukit cakit cukit cakit cukit cakit cuk Cukit cakit cukit cak suara satu kuda Cukit cakit cukit cakit cukit cakit cuk Cukit cakit cukit cak suara satu kuda Ayo odalate ya iya tasoko keri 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 tasoko keri keri pena Panas-panas laku Eh, ora gawa payung sandale diseret atawakane mendem Surabaya geger fungsinan Madiun Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka Disungkel, disungkel. Disungkel, sungkel. Disungkel, sungkel. Disungkel, sungkel. Tak sogor, tak sogor. Geri, geri. Tak sogor, tak sogor. Geri, geri. Mbok Sari Jam butuh hiburan Boleh duduk coba. di balkon tolak-tolakan Pak Saringat dengar jengir aje tak sapi telepon-teleponan boleh Mbok coba Sari Jam butuh hiburan iya iya duduk di balkon tolak-tolakan Pasarengan dengar jengir aje Pak Sapi telepon-teleponan Mbok Sari Jam butuh hiburan nonton konser duduk di balkon tolak-tolakan Pasarengan dengar jengir aje Pak Sapi telepon-teleponan Mbok Sari Jam butuh hiburan nonton konsernya duduk di balkon tolak-tolakan Pasarengan dengar jengir aje Pak Sapi
koto katresnan aku kowe sesandingan solas laka bukaton endah sinawan kelingan oleh tanggapan turun dalan bebarengan langgeng saiki amun dadi kenangan nalika tuwa katresnan aku kowe sesandingan solas langkamu katon endah sinawan kelingan mulih tanggapan turut jalan peparangan nanging saiki amung dadi kenangan. Oke, sebelum nanti kita akhiri persembahan untuk Mina Koncer, kita panggilkan dulu untuk Mbak dan juga Mas pengantin Dida Feni Arnanda dan juga Bunga Rahayuni. Nanti di akhir acara akan foto bersama Mina Koncer dari Sanggar Otal Atilnya Iroyudo Wiyaksono. Kita panggil untuk Feni Arnanda dan juga Bunga Rahayuni untuk maju ke depan panggung. Bali, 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 Bali. Jarom jarom wong manis dikasih jarom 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 wong manis dikasih jarom jarom manis wong manis omahe ngendi jarom manis wong manis omahe ngendi. Le kesurupan neren le, sing dihajat pengen foto bareng sih le, kok lek dadi meneh le. Ayo, rene. Malah Foto bisa. Ketanggor nek le kesurupan ngapusi le. Ayo foto sih, monggo. Fotografernya sudah siap. Mbak dan juga Mas Feni Arnanda dan juga Mbak Bunga Rahayuni. Oh, Feni Arnanda itu satu orang. Oh alah nggih. Feni Arnanda Bunga Rahayuni satu orang. Luar biasa sekali. Namanya panjang sekali, Om. Ngerti ku nek wong Nggih, Mas loro e. Andika, nggih. Nggih, monggo foto bareng dulu untuk fotografernya sudah ada. Ayo, Mbak, KKN silakan maju untuk memfoto. Nggih, nanti kita kirimkan via WA, nggih. Ayo, Cip. Cis. Fokus. Wajah-wajah lucunya ayo. Mangke 2 kali. Ya, duduk dulu anak-anak. Enggak boleh nakal. Nggih. Kita foto dulu. Ayo berdiri. Mbak di depan, Mbak ben ketok, Mbak sapa ki Feni Arnanda ya. Ayo dikelilingi sama rekan-rekan Mina Koncernya, ayo berjajar yang rapi. Ayo Nang, sing rapi Nang. Nah. Ayo, tampilkan gaya kalian, ayo. Ayo le, wis bengi le, lek gentenan kancane le. Ayo hitung-hitung lagi, 1, gaya bebas, ayo.
Oke, terima kasih. Demikian satu persembahan dari rekan-rekan Iro Yudo Wicaksono yang hadir dari Sanggar Odal Adilnya Jamusan Gumelem Pakis. Tentunya banyak kesalahan, kekurangan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Waktu selebihnya kita berikan untuk rekan-rekan kesenian dari yang malam ini akan tampil. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.